Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Astaghfirullahal azim, innallaha ghafurur rahim. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Amma ba'd. Para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, para ustadz, ustadzah, guru-guru ngaji, imam masjid, imam musala sedaya kita mulyakaken. Langkung-langkung panjenenganipun Al Muharram Simbah Ghazali ingkang kita dereki perpengtas dawuhipun. Saya kita sumuni dunganipun. Sesepuh bini sepuh tokoh-tokoh agami, tokoh masyarakat langkung panjenenganipun Bapak Kepala Desa, Ibu Bapak Cahri, Bapak Kadus, RT RW, Mudin, LKMD, BPD, sedaya ingkang kita dereki perpengkang aturanipun negari. Khususipun sedaya masyarakat Laosan nggih. Kulo ki kesasar ana nggih, Mbah. Kaya ra tau rene ya, Mbah. Ini minggu ki lali. Mbah tekan merapatan ngono. Kayaknya kaya nono musola kok nono. Kok aja wes jan anggar tahun kiri ini ya, Mbah. Kok iso lali. Bablasan. Gumgo desa Laosan, Mbah nggih. Desa mriki diparingi barokah, Mbah. Barokah rezekine, barokah umure, barokah putra wayahe, barokah ngibadahi. Kumuka kene diparingi aman, selamat ya Mbah. Kewa aman. Agar iman, aman, uman. Allahumma. Ya, iman, terus aman, uman. Nek ora iman, ora aman, ora do uman. Gitu Mbah. Insyaallah derek ke Mbah Kiai. Selamat dunia kira. Gitu Mbah. Jadi nanti niku. Jadi nek Mbah Lurah kuwi jaga keamanan ya Mbah. Nek Mbah Ghazali niku keimanan. Mula nek penjabat karo kiai dadi si yo aman yo iman yo uman. Lha ngono lho Mbah. Allahumma. Muga-muga mawon sing di paringke kali Mbah wau panjenengan pikantuk ngene sing manfaat ya Mbah. Langkung-langkung ingkang sonten menika semar rawuh wonten pengajian nggih, Mbah. Monggo rawuh panjenengan dados amal soleh. Nggih wis direwang ngerkoso nggih, Mbah. Ngene iki nek ngalit terus jane matuk men. Lah ngaji barang nggih, Mbah. Ya ngarit ya butuh, ngaji ya butuh ya, Mbah. Nek ngarit ki lak gemangkani wedhus ya, Mbah. Wedhus e didol oleh duit, duite terus gawe warna-warna lah Mbah. Lek ngaji kuwi ya padha wae sok ge sangu warna nang kubur kaya sing didhawuh ke Mbah Yai kala wau. Kula kejak syukur dateng Gusti Allah. Alhamdulillah menangi bodho ya Mbah. Oh tenang. Supir kula niku Mbah sing tak mriki niku. Ya kula lek sasar supir iki pun prei niku Mbah. Prei. Tanggal 15 numpak kerendo. 15 poso, Mbah. Entah sik alit nih, entah sik enem wong. Niku mbiyen mondok tinggen kula terus mulai nyupir niku nganti duwe putra 3 dongake Mbah nggih. Larine muga-muga dadi wong sing mulya, Mbah. Cek telu cile-cile. Niku lak sing sok paham, kula niku sok numpak tho to minggo iki kae. Lah mau kula lak ora tak paham nggih to kok tekan kono. Gitu. Nek iki lak sing sok minggo mriki mriki to.
Wah, iki. Wong menggok niku mawon ning desa mawon nek ora ana sing paham, sing ditut repot ya, Mbah. Kesasar jajal. Masuk nek nang akhirat nek ora ana sing ditut, kesasar. Lah nek manut Mbah Yai insyaallah mboten. Allah mah. Nggih. Kesasar nek kesasar ning swarga ra apa-apa ya, Mbah. Kesasar kok nang neraka gitu misalnya. Nih. Lo syukur kita datang Allah kan ini mas kamdalah alhamdulillah rabbalamin. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholawat wassalam mugi kata tepakan datang jin kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita sedaya ndherekaken dawuhipun lan sunahipun nggih. Monggo pikantuk syafaate mlebu swarga. Allahumma. Amin. Ya swarga mun dicuplek karo Mbah Yai. Cara kok ana malaikate duwe HP. Terus status apa-apa sini? Swarga di status. Kirim-kirim ke wong sak pelawasan yakin. Sak durunge adzan mesti wis ning masjid. Wah, aku sawene oleh status swarga ya. Ya Mbah. Masyaallah. Kula kudu disyukuri awake dhewe iki alhamdulillah. Gusti Allah niku gawe apa makhluk ngono malaikat. Malaikat itu ora tau dahar, ora tau ngunjuk, ora nti bojo, ora nti omah, ora nti sawah. Sertifikat blas ra duwe. Nek diperintah mangkat iki malaikat. Nek setan kuwi ya iman karo Gusti Allah. Ning nek diperintah bengkunung. Mulih, Mbah. Dadi nek malaikat niku nang swarga biasa, neraka biasa. Maksudnya tugasnya ngono, Mbah. Malaikat maling ya nang swarga nang neraka ora kobong sing jaga kok. Ana sing jaga kobong ya sing dijaga mlayu kabeh model. Nek malaikat ngira Tuhan sing jaga swarga, Mbah. Wong kene tak dongake muga-muga sok kepethuk malaikat Ridwan. Amin. Ora perlu malaikat Malik ora apa-apa, Mbah. Malaikat, malaikat ini masyaallah. Lah nek setan niku ora ana setan niku mlebu swarga blas ora ana. Pokoke setan sak anak cucune neraka kabeh ngono, Mbah. Nggih. Lah nek kewan iki ana sing mlebu swarga yo ana. Nggih, bangsane Ashabul Kahfi niku. Arti baunge Ashabul Kahfi ini niku kene iku waung ning ndereke ulama, Mbah. Dadi Ashabul Kahfi ini ulama. Kene iku waung ning ndereke, Mbah. Dadi mbiyen wong ngono ratune iki kafir kok nyembah ratune. Bablaolo. Ning cah kuwi pemuda-muda mboten turun. Tetep nyembah Gusti Allah kaya wong kene ngene iki. Wong nek nyembah Gusti Allah pateni, Mbah. Berat lho mbiyen iki. Nek wong kene lah sak karepe, Mbah. Ha iya, nono sing mateni. Wah niku terus Ashabul Kahfi niku waunge niku sok mlebu swarga. Waunge ana sing mlebu swarga. Mergo apa? Dereke ulamae Gusti Allah. Nek waung kuwi to melu kiai kok mlebu swarga, apa meneh kok wong plaosan jajal. Lah cetoh ta, Mbah. Yang ten plaosan derek Mbah Wasi petek Allahumma. Tetep meri to. Gue wau mawon dereke ulama mlebu swarga kok. Lah kula niku dereke Mbah Yai. Gue mlebu swarga ngene, Mbah. Lah aku sing samar ki lah yo. Awake dhewe nang neraka lek wau-wau nang swarga. Hah. Engko nek dungak saka nggon jendela lak ngisini-sini tuh. Kue nang neraka Kang. Nah. Malah bau kene swarga. Cara lho Jajal, apa nek krisinen? Nek cara Mbah Zakir ning neraka terus baunge ning swarga Jajal. Terus baunge delok jakire. Tetep sula ya, Pak. Derek kiai iso paring slamet Allah mah. Muni, Mbah. Kanggo paring saya. Mula syukur kita tetep Allah disyukuri.
Gusti Allah gawe menungso. Lah nek menungso dicawisi loro, Mbah. Ana suwarga, ana neraka. Ngene, Mbah. Ning insyaallah nek wong plaosan nono sing rono yae. Tak dongake muga-muga ora ana sing kesasar rono. Allahumma. Nggih. Ora menungso pamrih kok manut kanjeng Nabi. Gitu. Menungso wis digawe apik dhewe. Allahumma. Nggih. Dadi insyaallah ngerti dhewe ngapura kasih dhewe Mbah Wayime nggih. Kalah jeneng ngapura bodho ya aboto sida. Itu nggih panganan ngoten Mbah, Mbah. Nggih. Kula wis kula nek mlebu ngoten iki mesti ndange asih mesti mangan mawon. Kula wis tak payek 8 tanggal kok. Saya itu sebabnya kalau lak ngeten Mbah. Jadi tamu ki kudu mangan, Mbah, critane niku. Lha kula anggere dugi niku teko mangan. Ora tawani luweh. Sing kok kene mesti ditawake ya, Mbah. Mesti dicawis gitu. Nek lali nyawani barang. Mangan. Kula niku mangan niku goleke ganjaran sing diomah. Sebab didhawuhke kapan ana tamu kok gelem mangan panganan sak potong gone sing ditamoni niku sak potong niku niku sing diomah oleh ganjaran kaji karo umroh. Monggo kula mau mangan peyek oleh 8. Jur mangan apa kuwi kacange ki aki. Lah kuwi lah setiap kacang siji lah kaji karo umroh siji. Gitu, Mbah. Ya aku lek jiko ya men ganjarane men akeh, Mbah. Nek kula mangan roti gede-gede lak dhewe sewarek dadi oleh sithik. Mangan kacang. Kula nggih kula barange panganan anger sing gede-gede awet. Mergo stoplese tak kencengi. Rasane marning tak buka. Lak ngeruk Mbah ganjaran akeh. Nek maning siji kok payu 90 juta kaji dol ngendi to? Nah, kajine 50 umure 40, Mbah. Lho nek jenenge cara medhayuh kudune ya karo diku Allahumma. Manungsa dijawisi swarga karo de. Mula manungsa niku dimulyakne karo Gusti Allah. Niki ahli hikmah ndikake. Jadi sing dimulyakke ini telu, siji ati. Ngono. Loro tutuk, telu gauta. Niku manungsa, Pak. Iku dimulyakke karo Gusti Allah. Mula sing jenenge Luqman Hakim niku biyen tau melu juragan. Sing saiki kanthi tulis ning Al-Qur'an surat Luqman wae. Niku biyen tau melu juragan. Man dalem mesti nek karo sing melu tak teko miman lho, Mbah. Man ngono. Dalem juragan ngene ya, Mbah. Aku bleh nodus, nggih. Jikono daging rong pringkil sing apik nek cara jenengan, Mbah. Kon yo lek wedhus kon jikuk daging sing apik loro jikuk kapale Mbah ayo. Pupune apa ngene Mbah? Atine. Embane bener kalih napa Mbah? Kupinge apa? Sirahe. Oh. Niku Luqman Hakim didhawuhi ngoten Mbah, niku jikuke atine karo tutuke. Nek pedes iki tutuk apa cangkem Mbah? Takon aku cungur nek sing dhewe wedhus ya Mbah nek weduse jareke cungur asing dhewe wedhus apa Mbah ayo sing tutuke sing dhewe wedhus ya Mbah nek weduse cungur ya ora apa-apa nek sing dhewe wedhus dhewe cungur jajan ora mring cungurmu aja ta ora patul ning sirah. Iki lho. Ki lho panen. Terus tengah sikoke atine karo tutuk karo tutuke. Ya ora poso ora apa-apa wedhus dibasake tutuke, Mbah. Cungurmu saja kok saru. Le lancip. Luqman dalem beliau wedhus. Aku jikono daging sing elek rong potong. Karo Luqman Hakim ini jijikwe
ati karo sungguh riba. Ya Lukman aja ditakoni. Loh, Lukman dalem. Lah takon juga ke ape, ya kok juga ke ati karo tutune. Wis gak mangi cangkeme pedus mbah. Nek cungul kok ketawan. Elek ya kuwi Lukman. Nggih, juragan. Menungso niku apike kaya apa nggih niku angger atine apik, tutuke apik, apik. Ning nek tutuke apa atine elek, tutuke elek, elek kabeh. Leres napa to, Mbah? Oh, gitu, Mbah, Lukman. Wah, iki nek kados kula jenengan iki kok derek Mbah terus atine kok imane Allah, makrifatne Allah niki dimulyakno karo Gusti Allah. Ini Mbah. Ati kok iman kaya tiyang mriki ngeten do iman kabeh karo Gusti Allah. Nah aku yakin ya wong ini iman karo Gusti Allah. Nggih, Mbah. Ayo kula sak takon, Mbah. Wong ngene lak ya tok nandur-nandur ta, Mbah? Mbah kuwi jeruk, mbah kuwi kopi, mbah kuwi apa-apa nggih. Jenengan nek nandur jeruk, pamane nandur kopi, pamane niku lek ndonga mek sinten, Mbah? Ya Allah, muga-muga kopi kula dadil nggih, Mbah. Nggih, mboten? Nandur apa Lombok ndak kelakon he marotuwa kopi kula muga-muga dadi nggon kuwe ambrol nang iki pun setremane ya Allah nek donga terus bisa Allah yakin wah Lomboke kok lemu-lemu kangge ya menawa lha menawane nang ndi tante Gusti Allah nggih Mbah nek lak ora ketara lha niki kuwi berarti iman nggih Mbah. Atine sing iman ngeten iki dimulyakne karo Gusti Allah. Dadi iman kok sak boboting semut budak atine kok ana sing iman kuwi carane neraka tetep ditokke, Mbah. Yo, gitu nggih. Iman ning Gusti Allah, iman ya, niki iman. Nah, mula nek wong iman niku terus didhawuhi, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumusiyam, wong-wong sing padha iman, awakmu nek do poso ngono dikon. Dikon ora gelem ya kena. Nggih, Mbah. Ngene wong kene ya, Mbah. Wah, dikon langsung pengin lah ya do poso kabeh to, Mbah. Alhamdulillah. Wong poso iki sing ngerti ya atine awake dhewe karo Gusti Allah. Ngapusi ya ora apa-apa, ora ngerti. Alah bojo dapusi, lah ngerti ya, Mbah. Sahur melu sahur, buka melu buka, bojone nang pasar madang. Lah ora ngerti to. Oh, madang warbar terus terus kene iki dikosoki ngene iki garing to. Banget petuk bojone celang aban. Terus ditakoni, "Ayo segane kok kalong to Pakmu ngene iki, Mbah?" Ini lek dilalah duwe entok ya pangan endel. Berarti ini endelmu ini. Sing banget. Dadi iman ya Mbah nggih. Dadi wong poso niku lho sing didhawuh wong sing apa sing iman. Mergo nek iman iku wis percaya karo Gusti Allah kok. Dadi rumangsa diperisani karo Gusti Allah nek iksan niku mulo sing dawuh karo wong iman. Wong iman ki ora kelakon ngapusi ya Mbah. Nek ora kepepet. Gogo bare iki ya Mbah. Yakin nek poso ki sing ngerti Gusti Allah karo wonge dhewe ya Mbah. Ngapusi tetep ora ngerti. Yakin ya Mbah. Nglimpe tetep iso nek. Nek ya luwe. Lho niki ati sing iman iki sing dimulyakno karo Gusti Allah. Sehingga upama kok atine iki sak boboting semut budak iku sok nek nang neraka tetep ditokke iki Gusti Allah le mulyakake. Pemene kok kaya wong kene kuwi imane wah prongkolan-prongkolan. Apa sak boboting semut budak kuwi ditokke kok pemene imane wong kene ya, Mbah. Prongkolan-prongkolan. Alhamdulillah. Nggih, muga-muga paringi sae Allah, Mbah. Niku, Mbah.
Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutibal alladzina min qablu alaikum tatakun insyaallah kan. Wong biyen ya do poso bae, poso lak ben dhewe carane. Poso. Ning Gusti Allah ki mboten meksa kok, Mbah. Senajan kuwi wong Islam, wong iman, wong Islam. Ora poso ya oleh. Oleh. Angger sasi poso iki lara nemen ngono ora poso apa. Ora poso. Tapi kira ketikan bahasa kan ya. Apa-apa. Wah, iman penting, Mbah. Lha nek kene ono iman iki kok mau tuh neraka tuh orang tak mani menkar Gusti Allah Mbah. Paling sing dobo kupinge sirahe ngene. Kene ora sida ono imane, Mbah. Muka-muka wong kene selamat kabeh, Mbah. Tak dongake sok mlebu swarga. Ora bareng ya ora apa-apa. Arep bareng apa ora, Mbah? Niteni nek nang swarga ora bareng asine gampang. Angger ana azan kae kok wong sak kampung kok mak reguduk bareng kuwi sok ning swarga. Nenek kating klenjit ya, aku isuk lim lebus warga ya, kating klenjit. Lakbar, lak kita tuh Mbah. Neng wong kene nek diadani lak langsung mak serapat tuh ya eh. Boleh rapor dulu lak, penak lini tani tuh Mbah. Wah, nek kulo bareng tetep ora podo to pengen. Ora bareng to. Wis masjid wae kating slentit kok. Nek wong ngene lak diadane langsung mak serapat ya, Mbah. Mak serapat. Nganti saking banter iki ora preso langgar. Kebablasen to. Lah akeh sing diadani kebablasen lah akeh to. Jadi lengerem ke angel to ya itu kan ngarepe gitu Mbah. Jadi sing saka kono kuwi kebablasen rono bab gase getawa kakek. Bahasa sing kono direm angel bablas rono. Uga-uga paling isai. Jadi sing dimulyake wangsul mes ning ati nggih Mbah. Dadi ati sing takwa sing makrifat ning Allah niku dimulyakno karo Gusti. Ini ada yang arti yang disengit kita harus tanya ada drengki, panas, ten, dawen, iren lah yang marah ini yuk ini tuh ya betul bah ini nak wong ini jangan orang-orang tuh wong drengki lah orang-orang tuh bah apa aku gitu loh wong ini ya apa kok ibu-ibu barangnya ya orang tahu meri tuh ya meri berada tanggane. Tangan itu kalau kayak kalung, peruh kalungnya gede-gede nih, yo kasih lanang ratu miring-miring tuh, mencan mau ngapain, bah? Mau kayak ini ada di ratu nih itu dari, bah? Alhamdulillah, wah, nabung itu sing liane kene, cok ngom yang uang. Pernah foto-foto tanggal ini kalungnya gede-gede, kalung gede-gede ya, bah? Alah, ujung rono pisang, alah, ya Allah. Terus kini aku cili, ya iso pah, ujung runu dikowo. Kesandung, anu kita telundak, anu kita, mak kerincing jajal. Atinya pura ambrol apa. Masa sing ujung Bali, sing lanang dumyang. Galo-galo nawroh, galo nawroh pamu. Bojo kaya ngono kae. Ora kaya kue. Seprono yahono ora kalungi apa-apa mbok delok sing brangkang liwat ngarepe dhewe kalungi apa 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 ini apa ini orang ada sing meren-meren lah orang ada tuh ini saya lihat di belanja mbak. Wah, nek wong ngene wong apik-apik kok.
Nono Bang Mary. Ya Mbah. Melak akeh rondo iki mergo apa Mbah? Sing lanang ki dumyang weh. Saking mumet njur mati. Tapi nek iki mboten nggih Mbah. Wong nrimo-nrimo. Niki panggonan ning ati. Drengki ya ning ati ya Mbah. Panas ten drengki dawane tim mriki. Masyaallah. Nek kira-kira atine do takwa do toan nggih Mbah. Nggih, drengki wis ora, manggon niki wis ora. Ilang bareng karo keringet. Metu. Allahumma mugo-mugo paringi sae. Panjenengan ati lu penting nggih Mbah. Tenan yo ati lu penting. Kanjeng Nabi ngendikake eling-eling jerone menungso ki ana sak kempelit sakapun apa darah. Kempel Mbah Sidik. Nek kuwi apik, kabeh apa awak apik, nek kuwi elek kabeh melu elek kuwi Mbah. Oh ya ati. Wong atine muga-muga paringi iman ya Mbah. Yo. So asing ngerti kandel tipise Gusti Allah ya Mbah. Aku tuh patungan. Dadi nek kuncine iman gitu. Iman karo Gusti Allah. Iman karo dina akhir. Dina akhir iso teng akhirat gitu Mbah. Kados ngendikane Mbah niku kalau dina akhir. Suwe ning kono kok sing mriki. Turun nang kono ora ana wong rekoso, Mbah. So ning suwarga ono macul, ono wong ana dolan wae. Karo mangan pesen apa-apa disadari, Mbah. Saestu tengger Quran ngono. Nggih, omlono sing takon kan Mbah Zakir. Nek umpama pesen pitik keprek to, Mbah, ono aku. Pomna kok pitik keprek, mbok wedhus keprek gawe iki lho. Sing diskusine diterangke kok. Sing ning donya gurung tau mikir, gurung tau kreket, gurung tau werok ning swarga ana ngene arek kene wedhus keprekan ana. Tak dongake kabeh, Mbah. Yo ngene kula pancen tak dongake kabeh mbok model piye tak dongake, Mbah. Wong swarga mun diterangke Mbah Yayu ombo aweh ke sapa, cecak. Ayo aweh ke kancane to ya. Tawa-tawake kancane ya, Mbah. Nggih to. Alhamdulillah, Mbah. Ati sing iman. Buka-buka mawon. Nek kanca-kanca tak tawan-tawan niku lho, kula lek wireng kabare kados sing dikabarke Mbah Yai karo Mbah Ombo. Wa jannatin ardhas samawati wal ardhi Mbah Yai wau. Dadi swarga ambane 77 bumi wae ana sing mlih senepa. Dene cetane luwih ombo meneh ngono wae. Nek kudu ngori wong pelawasan, wong jubelan ya nganggur tuh kok. Nek ora tawa-tawa ki ge apa? Ya Mbah. Pancen nek dakir lak sales to. Gibah. Eh, dadi pertama ati Mbah, ati. Insyaallah, Allahumma. Insyaallah. Jadi hati penting iman. Sing nomor kali niku. Mula iman niku ya tipis, ya kandel, kadang-kadang copot barang. Nggih. Kaya kedungan ini copot barang. Iman. Jadi nek iman iki diopeni lemu. Jadi panganane iman iki ngaji niku, ilmu niku. Mula amanan karo bahan ini imane saya gede koyo gede gede wedhus nek ora pakane kan gering ora mulo nek sing imane lemu-lemu ngono wah bengi to acut lupa atau prei Mbah lemu nek desa api nek lemu ge megawe lah yo serapat-serapat Mbah nek gering lah yo lemes yo uga-uga imane aku lan jeneng diparingi roso Allahumma. Sing nomor loro sing dimulyake karo kita tutuk. Tutuk. Jadi iki tutuk. Mula kula mas ning kitab nika. Jadi awak sekujur iki pendak esuk iki niku pasrah karo tutuk ngandane tutuk ngene Mbah. Weh tutuk. Ah sikil bareng Mbah, geger ki sirah
kowe usul pendak esuk karo tutuk. Kowe sing hati-hati lho, muni ngono. Kapan kowe ora ngati-ati bobrok kabeh, muni ngono. Nek yo tenan kok. Kene muni sak karepe gebuki gegere sing muni ki tutuke wis sing dantem sirahe. Lho ki maca kita, yo bener ya, Mbah. Ana sing tampek kene member kok sing ngomong. Sing kene sing ngomong kok tempile kok kene to. Mula sirah nek ora usul pendak esuk suluyu. Nek kula kali maca niki nggih. Tak waca tak pikir pe yo bener ya. Ngopo Kang? Kok tempile ngomong. Wah kowe ngan salah limuni wingi ngono. Mau sing salah kene. Yang tempile kok kene to, Sir. Lalu sik kepuk keribel. Kula jasad iki pesen karo tutuk pendak esuk kula maca kitab iki tutuk kowe ngati-ati ngono. Mun nek kowe apik aku melu apik, ning nek kowe ala aku melu diololo. Tapi bener ya, Mbah. Ana ana wong rono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berhubung ngendikane sae. Ning kula tukok ke sarung itu Mbah Gozali wae. Gitu, Mbah. Lah gara-gara kene apik to, Mbah? Wah, kene barang melu oleh apik, Mbah. Oleh jas bener niku gara-gara tutuk apik. Jas lek tutuk elek ora kelakon nukoke, Mbah. Ono jongasi ngono. Tutuke wae manas-manas sih ngono. Lah tutuke penting, Mbah. Gitu. Mula ganti kanjeng Nabi ketika wahafi dilesan. Wong kok gelem ngreksa tutuk darep arep swarga. Allahumma. Perkso tutuk lho. Mula tutuke lek ana gusine, ana untune. Mula nek arep metu pikir-pikir ana isine apa ora, nggih, Mbah? Untune to. Lah ngetok apa-apa ki kudu sing ana isine, sing sae, Mbah. Mangga muga-muga paringi sae. Allahumma. Muga bareng-bareng tutuk iki, masyaallah. Sehingga Kanjeng Rasul ngendikake jadi tu imanakum faksiru mingkau li la ilaha illallah. So, kengkeh kan ya, nganyaran lo iman. Jadi iman itu bisa dianyarani karo tutup kalimah la ilaha illallah. Jadi kan kok mas kalimah la ilaha illallah. Mesti akeh. Ini ku, ya hati ini itu imannya soyo anyar. Allah mah. Ini wis amola wis niyang. Ya, karat dianyari kalimah la ilaha illallah Mbah. Kalimah la ilaha illallah. Tapi kudu ngaji Mbah. Nek ora ngaji kok suloyo nek. Bang ya kalimah. Abdul dzikri falam annahu la ilaha illallah. Wes mriko kok la mati kiane kae. Dadi ki lam ora. Kuwi palakiane digetak, Mbah. Niku nek le masuk akeh iman iki saya anyar. Allah, Mbah. Kuwi tutuke iso ngandelke, Mbah, nggih. Masyaallah. Dadi zikir iku imane saya anyar. Allahumma. Kumkok paling saya. Allahumma. Masyaallah. Tengah papat, Mbah. Kumkok paling saya, Mbah. Jadi itu imanikum mingkauli la ilaha illallah. Pikir kalimah la ilaha illallah. Tutup ya, Mbah. Wah, masyaallah. Lo dikir ini upomo Mbah jenengan ke sholat maghrib atau sholat subuh kiai ini le dikir ping telung atur tunggu ini tinggal lu Mbah ini men anyar tunggal lu Mbah kok balik tuh Pak kiai ora aturan
Iya, Mbah. Maka dari Nabi Dawu kalimah la ilaha illallah ini aslinya la ini mah, lam ya Abdul Dik ini palam anak la ilaha illallah semburi pak la la rono la rini la rono ini ya teko lu Mbah ya Mbah saya meninggung lu ke muka-muka yang ditompo mereka sebenarnya pikir rapat tak mudeng nggih, nggih. Nggih. Lah Kanjeng Nabi iki dawuh, kapan wong kok zikir lame didawakno kuwi dosa 4000 ambrol, Mbah. Oh. Ane siji 4000 ping 3 12000. Lek 5 ping 100 400000. Tetep dosane wong kene tetep mlundhus. Gitu, Mbah. Aja-aja, nek beduk ngene iki tekan asar ku dikir meneh, di Ngapura meneh. Dun asar tekan maghrib 4000 meneh, mek siji 4000 hari ping pira. Terus maghrib tekan isya. Ayo tetep entek-entekan to kok mudhal. Lho nek sak jam kok oleh 4000 iki ngopo dosa ngopo to, Cak? Lah yo gitu, Pak. Oh. Masyaallah, nggih Pak. Dadi nek apa dikir nek ping 4 nggih 12000 Mbah, ping 3 to. Nek le dikir ping 100 400000 dosa 400 dilebur. Apa ya hebat to, Mbah? Gajal iki. Lah lumayan. Kula terus papat matur dhateng Rasulullah. Rasul. Piye? Nek sing dikir niku mboten gadah dosa Gusti. Niku njur pripun wa ahlihi. Ahline katut di Ngapura, Mbah. Saumah di Ngapura wae. Allah, Mbah. Mulane cara ana Pak Musing dikir salah siji, ngono. Eh cara ngene. Nek ahline niku di Ngapura pun mboten gadah dosa. Dos pundi Rasul? Wajironihi tanggane katut di Ngapura. Oh, mulo ditonggo ahli dikir lumayan. Nek sing dikir wis ora ditusa tanggane katut di Ngapura. Lah lumayan to, Pak. Lha ditakoni, ora dikir Kang, ora wong kiwa tengene wis do dikir. Wis katut. Alhamdulillah. Ngono iki tutuk sing dimulyakke, Mbah. Lho kalimat la ilaha illallah hebat, Pak. Dupaman nyuwun saya wong lijan awet cilik blas. Ora tahu sholat, ora tahu dikir, ora tahu poso. Umur 70 tahun tobat maca kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dosa 70 tahun di Ngapura jajal. Lah hebat ta, Mbah. Bar niku terus sholat mesti tekun. Ngen kula lho enten. Wali main wit tingkat provinsi. Gaweane niku ya minum ya barang-barang ya. Nggih, wong kalih kula niku nah aku ki nganu kiyane napa? Mbah. Ora sok tobat kan mati ngono sih. Lah kok mbok sok gelem tobat nek ngalah-ngalahke Mbah Zakir. Maghrib setengah 6 wis nang masjid. Kula gek bali ngaji kok gitu. Cuma mangkat dhisik. Ngalah-ngalahke kula, Dik. Mbok sok gelem tobat, kenane sedo tak wah didusi wah alhamdulillah iki. Wis tobat tenan Mbah nek aku sedo. Onone sing tobat iki gara-gara wong mati. Kayak wito jenenge niku. Ono wong mati niku Mbah Munasih kula kan. Kula nek ono mati cok tak siarke to, Mbah. Niki sae napa awon para rawuh, sae. Niki ahli tarekah sae mboten sae, ahli musyadah sae nek menung, Mbah. Aku iki wong iki kalih kula kan. Jursuk nek sing mati aku piye iki ene sing ngumumke meneng ngono. Aku ketemu kayak wito elek gih aku ngene. Edan apa mrene sih? Ah sampeyan ora kleten lempile awakmu wis mati aku. Buar umroh, Mbah. Umroh melu tarekah Qadariyah. Terus saiki nek jumlah sing nyetel TV dhewe, manggone ning ngarep dhewe. Cok ngorore kula. Ya ini ngopo? Wah, awakmu ki kok
nek teko keri ora tau ning ngarep dhewe. Aku kene jemang wit biyen. Engko dandarane nyaingi awakmu. Nah aku nang ngarep sampeyan ora manggon, aku iya ya ngono wae. Ya padune kene iki ya keri iki ya ngono. Pancen ora dhisik iki. Dadi sing tobat-tobat iku boso gelep palah ngumpuli kula kok. Dan tenanan, jadi esok orang tanya buat kawin bariku, bawa bos buat kokok, orang buat kekek, wah, gak cemas kui, ini sih, nggak usah nyetel tipe aku bunuh. Jadi esok orang cuma orang tanya buat sih nongiku, esok mentong lo ke kari kokon, bangir jam 10 lipat ngar pinggir gue kayak gitu nih lo. Nanti kek makan sih, nyetel tip, ini sih, apa? Nanggulu mau coy asir, biasa tau ngaji kok, ngawar bewe. Mampir pengimaman yo, kado putih, kelambi putih, sarung putih, terus umroh, umroh, apa yang? Aku bilang saya kira kalau ngoyok-ngoyok karena mesin cok ngunung dia cok lekar, nyai ini dia biru. Kalau kira sales kok pelah dia saingi. Iba. Masyaallah. Lah dikir yo tenanan. Ya mulo nek cara kula, mulo kula cok ngene. Nek mu balik utawa kados Mbah Yayu, mboten sengit wae karo sing sing model piye mboten sengit. Lho nek sengit Mbah Ki, Mbah. Eh ora kelakon ngaji, nggih, Mbah. Anane Mbah Yayu ngaji terus lewelas karo awake dhewe, nggih to, Mbah. Lho nek Mbah Yayu iki kok ora welas wegah kon ngaji to, Mbah. Nggih mboten. Anane kiai kene do ngaji lek welas, suwarga kok amba, kok apik, mesake. Lha ngono to, Mbah. Nggih to? Wong suwarga iki sok nang kono ku yo ngerti kok. Panganane enak. Umben-umbenan ora ngene iki, ora ngene iki. Lah aku wae iki. Suwargo ke memang madu, susu, banyu biasa, terus arak, ini komer, saya cungyang. Wah, jadi nang senang suwargo ngudo ngebet cungyang, Mbah. Wah, ratuku. Jadi nang suwargo kono urano wong susah, ya Mbah. Ini nang kene lah, yono wong susah tuh Mbah. Oke, ya Mbah. Arep bodo ya susah. Kurang rong dino krung di duit, bingung lar tuku panganan. Basa wis tuku, nono wong runu. Wah. Pancen dunya kok, Mbah. Nah, akhirat ora. Akhirat seneng swarga ora lho. Dadi seneng swarga nek dina Jumat niku silaturahim teng ning Gusti Allah. Niku karo kiai, nek jeneng karo Mbah Ghazali. Nah, sore atuh melu ya rajek iku model. Apa mungkin biar tak cok melu mengono tu ya? Tidak cuma banyu. Okay, long. Kui kuadi saya sok eh tu. Lama cinti buwari ni. Wah, cepat dia itu repot. Nukur cepat repot, cepat dia gitu. Mereka repot mana? Gampang kerungun rokok. Gampang kerungun siksa kubur. Kui nak cepat kalau kiai. Gitu. Mula dah nuk kiai ngedusi mayat lah nono. Mesti wong-wong itu. Kiai itu orang gelem memikul mayat tu orang gelem. Berapa tu dah? Berapa tu? Dulu kiai itu ngedusi mayat, dia orang gelem lah kerungu tu bah. Wong mayat itu didusi kemana ni? Oh, saya ngedusi aku kapan-kapan kui bakal didusi menunggu saya. Anak kiai buat di toko model. Akalah sing dong ngedusi orang kerungu kai. Ada nek mayit dipikul ngono kene nek mayit sing apik-apik ngono. Pokoke mayit kok mati Ramadan bareng ini ora takoni, Mbah. Kowe Ramadan ngono malaikat leren nakoni. Khususe nek sing wis do poso-poso ngono kuwi do salat ora plakoni. Mosok nek ana wong mati dina poso nggih, ora usah ora ditelke bareng kok enten. Ora usah ditelke wong kok malaikat ora runum kayak brain. Kalau no kiai sing ngandani no ki malah aneh, Mbah. Man-man ngene. Iki dina poso, kuwi
malaikat prei. Dadi engko nek ana malaikat kok nakoni kuwi getak iki ki hari libur ngono. Engko malaikat palsu berarti. Kula iki didongengi Gus Bah. Gus Bah kuwi putrane Mbah Maiminan. Mbah Maiminan niku le sedo niku tanggal 21 Ramadan. Kali Mbah Turrahman Kundori ora oleh ditalkim, ora sah ditalkim mau malaikat kuwi prei ngono. Lah supir kula barang e tetep ora takoni to. Oh tanggal 15 ngenan ya. Kowe nek poso ki tanggal abang ora ditakoni. Jumat barang e ora ditakoni. Mlosok sing dadi mudin kuwi nek nanti kok dina Jumat ditambahi man-man iki dina Jumat. Dina Jumat kuwi malaikat prei ngono malaikat rono getak ngopo kowe rene wong ki prei ngono. Mani ora nambahi ngono kuwi. Ya dalewe. Wong dadi wong Islam iki gampang, Mbah. Oh, kuwi tok ora pipet to. Wong Islam pokoke gendel dadi wong mukmin dong Islam anggere gelem salat. Walah, sing ndongake wong sak jagat dina Jumat kuwi ndongake kapo Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mukminina wal minat al ahya'i minhum wal amwat itu dijalukke ngampura wong Islam langsung mantu mukminan. Wah, salat bayar jalukke. Ya, syarat jiman. Apa, Mbah? Oh, masyaallah. Iki tutuk ning hemat niku. Kawe zikir ya, Mbah. Zikir niku barek ana la ilaha illallah rubu ablas. Gusti Allah gawe manuk ijo mabur ning ngarep kono. Ning kono tut manuk siji tutuke digawe 70. Terus jaluke ngapura karo sing zikir. Nek sing zikir wong plaosan, sing jaluke ngapura wong plaosan. Nek le zikir wakih ning kono kathah. Gembrenggeng kaya suarane tawon. Ana suwara kuwi meneng mboten ajeng meneng nek sing zikir niki dereng di ngapura meneng ngono cek piye to kuwi njuke ngapura tekan sok dina kiamat dadi wong mati pun njuke ngapura jurus nek wis dina kiamat zikir-zikir padha metuki karo sing ahli zikir dadi wong plasen kuwi petuki karo zikire goleki man aku e zikirmu meneng ayo tak jeki meneng ngono dituntun jadi mlebu swarga jajal nek sing ora duwe ana sing nuntun kok model ora pangling kuwi kuwi paiman lho mrene kendhane paiman ya ora apa-apa iki ape kok sardi bapak iki dikene lho goleki Pak Paiman man aku dikirmu ngono. Ayo tak cekel dituntun lebok iswargo Mbah. Allahumma. Nek ora paiman tok mungkin dikir kabeh ya Mbah. Walah wong kene dikir wis saking sune nganti turu. Wong kene dalu sing dikir turu. Wong ngono lho, dikir iso golek tas benono. Allah ila. Ayo Allah metelatmu. Masyaallah. Iki tutuk mlebu dimulyani karo Gusti Allah, tutuk nggih zikir ya, Mbah. Nabi Musa ini matur karo Gusti Allah. Gusti, piye Musa? Kula badhe syukur dhateng panjenengan, panjenengan maringi rahmat kula iso ngalahke raja Firaun sak balane, kula badhe syukur dhateng panjenengan. Yo. Lah kula pripun syukure dhateng panjenengan Gusti, awakmu maca kalimat la ilaha illallah. Kirang Gusti ora kalimah la ilaha illallah ku Musa nek ditimbang langit karo bumi kumpul ke ditimbang karo kalimah siji wi abot siji kuwi mun ngono cuy dadi kalimah la ilaha illallah lu Mbah siji tok niku nek ditimbang karo jagat karo langit sapi itu bumi sapi itu abot kalimah la ilaha illallah la hebat Mbah mulo sok meneh apa kiai kesusu diundang tahlilan jenengan kok nyatus kok mitung dina Lidikur kuisan Abdul Dikri Fa'alam Anawul La Ilaha Illallah Fatihah terus bali ojo kok gelendengi kira-kira ada apa-apa ini? Mahrem apa pak? Wah lah kurang tahu ngaji yang gue ngaruh sengkaruh bumi karo langit abad kuwi kok berkatnya sepiro
Kanti sepira, Pak. Subhanallah. Kok mari ki sae, Pak. Tak zikir ge. Muga-muga mawon. Alah, zikir. Ya ono sing nyek karo zikir yo ono sih. Walah manuk biyo kenyataan yo cok dikir la ilaha illallah la ilaha illallah basa tubruk kucing muni ora kemeni la ilaha illallah paling muni kek ngono sih ngenyek ngenyek mosok kan ahli dikir kok basa patene mak kek latak ya sebab kan Nabi ketika ke sapa wonge kok akhirnya yang maca kalimah la ilaha illallah terus itu dakhalal jannah Allahumma. Iki tutuk sing dimulyakno karo Gusti Allah. Masya Allah. Wani nek suwi-suwi tetep bekah wae. Kuwi ayo dikeruk ping 400. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ora ngerti mumpo. Padahal kiai ora ngerti mongso. Dene iki selar ngarit po, ora Lampung. Tinggal ngowe. Kalau kula fenek itu kan ya paling akeh 33 wae. Biyen mbah gak pesan ping 5, ana sing ngeneni. Bae kok medhit ngono. Medhit apa rane wong siji nek ditimbang lagi kalbu abet kuwi kok ngono. Gitu, Mbah. Weh, muga-muga jadi dikir jenengan. Tutuk jenengan dimulyani karo Allah. Allahumma. Enggak, pancen tutuke paling apik kok, nggih, Mbah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo pinarak. Lah ngono, Mbah. Lah tutuk to, arep elek ya tutuk. Arep apik ya tutuk. Monggo kula tu pinara, ya, Mbah. Monggo didahar lah ngono, Mbah. Wis elek ya tutuk. Monggo kula tu didahar niku. Niku sego niku sae, wong beras niku tumbase niku 1,20 kg niku. Kula pilih sing kelang larang niku. Ale tantu ya tetep pikir-pikir mau larang kok. Lah tutuk. Nggih bener, Mbah. Sangu tawa, ke bosok ke tiga keduk muni larang. Kau mari ke saya, Pak. Ya, oke. Dan ngapura-ngapura aja tutup tuh, Pak. Gak betul, tak ngapura lah tutup, Mbak. Oke. Cuk ngapura kok meneng, baik. Ada yang ngono. Dan kayak gini, ijo ngapura-ngapura nang, ya, Pak. Mula tutup ini, bodoh, jangan api, nek rioyong ini, jangan api tutup ini. Orang no tutup elek, ya, Mbak. Nyatanya lah, yo. Do ngaku salah ya tutuk ta, Mbah. Lah ana bodo-bodo ngaku bener. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kene nang nggih. Ndel. Aturake kelepatan, Mbah, nyuwun ngapunten. Yo. Ana awakmu pancen kranjingan lho yo. Aku ora dosa, aku tuwa ngono. Ah, ora ono. Nek bodo tetep njuk ngapura kabeh, Pak. Sing tuwa yo salat tenang, pokoke aku sing aku ya juga ngapura wong sing wong tua ke dosane mboten tembang wong kula dereng lahir mong jeneng pun jemahang ngono yo ora mong abamu kudu lahir aku nyolong telo stetek bengek jul malah jo ngaku salah nek bodho ngene Mbah gek bodho ora anggere bodho bodho ya bodho riyo apa Idul Fitri ngiki bodho mulut yo nono. Bodoh besar ya nono ya Mbah. Lah ono bodoh besar di ujung. Eh nono, pokoknya bodoh mulut. Nono, sing di ujung ya nono, sing arep ujung ya wegah, gek rono ya nono apa-apa. Iki, dadi tutuke pancen pusat ya Mbah. Kula enten setunggalipun ulama ngendikake. Aku ke manah karo ngetok ke suwara ke angur manah. Manah ke nek ora kena ora dosa. Ning nek ngutuke tutuk kuwi nek elek mesti dosa ngono kuwi, Mbah. Pancen nggih kok, Mbah. Lah nek manah lu mlecet tambake ya. Lah nek mlecete nganggo iki lak ora eling ilang to, Mbah. Iya betul? Wah, masyaallah. Lah nek tutuke tiyang mriku apik-apik kok. Nggih, Mbah. Oh apa-apa banyak ya Mbah? Buka-buka paling saya. Niki tutuk sing timo. Siji dzikir ya Mbah. Dewe yo kena. Ngene iku dosa di ngapura. Alhamdulillah. Oh terus ge maca Al-Qur'an ya Mbah. Nggih Qur'an iku nek diwaca karo ngadeg
karo salat ngadeg niku sak grup 100 bagusan, Mbah. Nek le salat karo lungguh niku 50. Nek nek padha biasa nek masjid kae 10. Dadi alif lam mim ngono kuwi oleh 30 bagusan. Dadi nek ana wong Islam kok mlabu neraka, janemen nasibe. Lah maca kono tho wis 10 kebagusan kok piye to kuwi? Kepepete muni alif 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 ngono kuwi kok hakim san. Apa meneh wong kene ya, Mbah? Sedinane salate 17 rakaat. 17 rakaat iki Fatihah 17 gurung surate jajal. Jul Al-Qur'an iki kurupe pira? Tetep sugih. Ya tutup meneh ya, Mbah. Masyaallah. Ono sing usul. Niku lak sing iso, men ngono ji. Ya sing ora iso ya krungokke, Mbah. Wa idza qira'al qur'anu fastami'u lahu wa anshitu lallakum turham. Nalik tatkala Qur'an diwaca ngrungokke sing gatekne tenan bakal oleh rahmate Gusti. Oh, rahmat ki penting lho, Mas. Saestu rahmat ki welase Gusti Allah. Sik tak nilai jamne. Meh, Mbah, meh. Meh jam apa? Wah, pun delok. Jadi rahmate Gusti Allah iki kulo nggih maca ki tambahane. Kulo nek ora maca ora ngerti. Kanjeng Nabi kuwi dikabari malaikat Jibril, Pak. Malaikat Kanjeng Rasul pripun jare? Kulo kuwi anggere medhun saka langit weruh wong. Anggere munggah weruh wong. Ting niku lho, ting tengahe segara enten gunung, Pak. Nek iki kata-kata tau. Ah niku ngoten lho, niku tengahe segara niku, Pak. Kuwi jamane mbiyen. Niku sak dereng Kanjeng Nabi. Kuwi wong kuwi nang kulo sujud suwene 500 tahun, Mbah. Ayo. Ora tau nyambut gawe dadi ana riyok ora ndelok, ana dangdut ora ndelok. Ceker lili yo. Ora ndelok. Dadi 500 tahun iki gur sujud wae, Mbah. Ora tau nyambut gawe karo Gusti Allah diwiwit delima niku. Dewa itu gunung ini wae kowe delima. Pokoke esuk anggar sore konten medhun niku dahar delima niku terus senajan kuwi terus dikai cutuk aqua ngono Mbah. Dadi kula ora ngambil gua kan jujur wae. Nuwun karo Gusti Allah. Gusti kula niku benjing nek di jabut kula gek sujud, turuti karo Gusti Allah. Terus njaluk ora gosok ngono Mbah, kabeh ora gosok turuti. Terus nek tangis saka apa kubur sok sujud turuti. Lha basa ngono kuwi wis sok dina kiamat niku dita. Eh, man dalem. Mlebu swarga kanthi rahmat ingsun muni, Mbah. Lha blubung ning ibadah 500 taun kok mlebu swarga kok rahmat ora ngamal mulu. Mboten Gusti, kula ning ngamal 500 taun kok rahmat jenengan. Wis wis ngono terus malaikat. Malaikat dalem. Iki dikisap nikmatku sing tak wehke wong iki karo ning ibadah 500 tahun akeh ndi? Ngono, Mbah. Dikisap sak dere sak liyane jasa niku wis akeh nikmate Allah sing diparingke. Seret lebokke neraka. Ngono, Ju. Mongko 500 tahun jajal. Lek wong kene iki pirang tahun jajal. Wah, akhire terus tenang. Seret. Nggih, dikaro. Nikmate piye? Nikmat ingsun karo le dheweke ngibadahke ndi? Iki sap. Kuwatah nikmat jenengan Gusti. Seret tepukin neraka. Basa arti seret niku mboten nggih leres Gusti niku kula niku apa niku rahmat panjenengan sing lebokke swarga. Mun ngono Mbah. Ana cara dakir kasep. Gusti Allah mboten. Nek takoni, awakmu mbiyen kurang wujud kok wujud rahmat panjenengan. Awakmu biyo ngibadah ning gunung 500 tahun rahmat panjenengan, Mbah. Kabeh rahmate Gusti Allah, Mbah. Nah, wong ngrungokke Quran niku, Mbah. Nek tenanan ngrungokke wong maca oleh rahmate Gusti Allah. Ora sang 500 tahun. Wong kene kok 3 tahun kene ngalas dhewe pakani, ora ne kerasan. Ora oleh ndelok riyok, ora ndelok sandul ya ora oleh. Jajan ora bunek ya, Mbah. Kuwi 500 taun manut. Mlebune swarga rahmate Allah. Moko wong ngrungokke Qur'an iki nek tenanan roh oleh dileh rahmat Allah. Gitu, Mbah. Rahmat ki kewelasan, Mbah.
Lah hebat to, Mbah. Engko-engko wong kene iki pikantuk rahmate Gusti Allah. Allahumma ari. Engrek salate zakir dijulke swarga yo. Kayak salate wis campur aduk ra karuan. Yo nek takbiratul ihram iki tenan, Mbah. Allah, aku isek kali ngangkat Gusti Allah. Tak mase. Iya kan butuh wa iya kan nastain. Ya Allah, sesuk ki boto. Krono popo. Mula ana imam masjid sujud ora dangkat-dangkat ke lak saking kusuhe ngertine makmume. Kowe ki basa sujud kali kang butuhe yo lali le ngangkat. Kaya kono kok adijolke swarga. Ning bergole manut terus dikaei manut oleh rahmati Allah ya, Mbah. Oh kira dongak oleh rahmat Allah. Muga-muga paringi sae. Oh, Mbah. Ngene kok, Mbah, tutuk lu hebat. Ora iso ngrungokke, Mbah. Nek tiyang mriki nek ana wong darus ngrungokake apa krungu? Ayo ora pas ngono. Ora leh jatah. Lha mancen kuping-kupinge pawakan kok. Nggih mboten, Mbah. Kupinge pawakan lho. Ana nek wong kene diwacake Quran dong, ces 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 ngono ya, Mbah. Ces ces apa senep. Jaga barengi saya, Mbah. Waduh. Lili itu tuh gimana so Quran ganjaran gede ya, Mbah. Masya Allah. Ngurungok kita wis ape ya, Mbah. Masya Allah. Ya udah sama teman aja. Gini gue nak kira kurang ngerti. Gini gue kalau nak bocah umur 80 tahun, Mbah. Gue lagi kuluh gue rak ketemu sama. Ini gue ya bocah tuh. Mbah Dakir gue ya bocah tuh. Bocah wis kesuwen. Gimana, Mbah? Subhanallah. Muga-muga tutuke dimulyakake karo Gusti Allah. Gimana, Mbah? Kemoco oleh ganjaran rusuk ruwe dimulyakake ning akhirat. Allah, Mbah. Tak dongake wong kene mlebu swarga kabeh. Sak anak putune buyute, Mbah. Teng Quran diterangi, Mbah. Kalau saya takon kalau kau, nak mlebu swarga lu enggak putune iso awur putune berapa iso aku mlebu buyute iso. Jadi buyut putu lah munggah tak, Mbah? Munggah aja buyut iso tak? Bapak, Mbah, terus buyut, canggah, wareng munggah. Si medut tu macam tak? Anak putu, buyut, anggar, munggah medut. Besok neng swarga iso dah di si jiwa. Angger podo imane kau yang kini kini. Iman kabeh mulo. Mulo sering-sering niku dimusyawarahake wong omah niku, Mbah, men cetha. Iki suk ki adon nang neraka apa ning swarga iki dirembuk ning kene. Dadi nek nang neraka kabeh ning swarga kabeh. Nek murat mari tak kalah ngripoti to. Mbah ning swarga putune nang neraka lak melas, Mbah. Basa putune nang swarga mbah ning nang neraka melas meneh. Moga swarga karo neraka lak weruh ta sine. Dadi nek swarga kuwi dahar ayam geprek terus apa mau. Pas kok kule. Kuwi poe bareng-bareng. Kuwi wong swarga neraka weruh. Mula wong neraka ngene. Wana ta askabun nari askabal jannah. Ana opo walina minal ma yaumi marzaqakumullah. Ahli swarga menulo mbok panganan-pangan sing turah kuwi wedang-wedang bareng kuwi wehno kene, kene kuwi ra ono apa-apa, kono kok turah akeh ngono. Qalu innallaha karamahum al kafirin. Ngene kaya yu, ayo arep Gusti Allah ki ora oleh wehke kowe ngono. Nek sing nembung putune jajal repare melas. Nek nang neraka kabeh lah ora apa-apa. Lele mungkin tak dongake swarga kabeh Allahumma. Ya, Mbah. Muga-muga mawon. Paringi sae. Kuwi
monggo bareng-bareng. Dadi pancen albale men resik kok, Mbah. Dosane resik. Nek wingane le poso di ngapura karo Gusti Allah, le do ning ujung-ujung ini di ngapura karo menungso, Mbah. Ya dongake. Kumpul wong kene sok mlebu swarga kabeh. Nek ora petuk Mbahe, Mbahe Ghazali ya teko meneng mawon. Aja pala ngenyek. Mbahe kok ora ngono, kok ora ini ngenyek iki. Ya tetep ora podo ya, Mbah. Enggak, cara kenang hotel kae yo ora podo ndelok sangune kok model. Ala wong kamar rego 300 kok karo 1 juta ya ora ketemu kok model. Ala cara Mbah Ghazali niku nang tingkat 10 kok kono tingkat 1 iki ora ketemu to, Mbah. Ning insyaallah wong ngene wong yo tekun yo iso awur ya, Mbah. Nggih. Yo awur kok ora mesti nek aku ngenani kepethuk Pak Bupati. Nanti aku dijek ning Bandung, turun ning hotel karo Pak Bupati. Ning hotel iki karo sing disare Pak Bupati beda. Nek lah yo bareng to. Ngene lho, Mbah. Tetep ora podo. Wong bebe kok karo sing ngangon kok turune podo yo gemeng. Gitu, Mbah. Mula pama dhisik karo bebeke ya ora apa-apa. Bebeke mlebu swarga sing ngangon keri ya, Mbah. Nira yo dewe-dewe to, Mbah. Oke. Wong kumpul mawon. Allahumma leh berkahi warga wilayah. Allahumma. Sing telu iki nek ora tak leh ora rampung-rampung iki. Wong telu kudune ya, Mbah. Siji mau ati ya, Mbah. Loro tu. Oh. Telu gauto, Mbah. Gautane ge salat, ge poso, ge ibadah niku dimulyakno karo Gusti. Ya tak dongake, Mbah. Ge salat, Mbah, salat. Salat yo di ngapura Gustane kok, gitu. Ngapura poso yang ngono. Muga-muga mawon dadake sebabe oleh rahmate Gusti Allah. Mbah. Monggo ngaji ya. Mula nek nek saged niku luweh mulya ning riko timbang ning kene ya, Mbah. Mlaku cok namati ana wong gawe omah kok entek 450 miliar, Mbah. Nggih wong luar Jawa, Mbah. Lek ngresiki kuwi nek resik-resik 3 sasi, kamare 90. Iso ditretes kaya masjid Madinah, Mbah. Kuwi wong Kalimantan. Dite iku sepi. Aku jadi mikir. Alah ngono ki basa turu ngimpi doyak macan ya. Omahe ra ketok. Tukune basa turu ning Galuh kok ngimpi kok ning Jakarta jajal. Nang nggon restoran, mlane ana to turu nang Galar guya-guyu mergo ngimpi apik. Basa turu ning kasur rega 10 miliar ngimpi doyak macan. Pilih endi kowe? Pancen pancen sudah dadi jerone kae, Mbah. Dadal to pamel jenengan ki sare, Mbah. Eh, temen ngene iki ya. Kasure ora ono, kemule ya biasa. Basa mak lho lumasan ngimpin Pak Montor Mabur ning istanane Pak Jokowi. Nang ngono kepethuk Pak Jokowi jek nang restoran, Mbah. Ala yo, mulane senajan le sare nang guyang guyu kuwi yo. Ngimpi nang kono kuwi to. Moko ya jan ramangan apa-apa to kuwi. Wong ngimpi kok. Basa bali ngimpi disangoni Pak Jokowi, wah, sak bondot. Basa nglilir gagapi nono. Gitu, Mbah. Nek lak wis seneng to kuwi. Basa sing kasure rega 5 juta, ngimpi doyak-doyak macan. Jurit-jurit kok dikletak ngene. Iki lho bener, Mbah. Pancen sing ngono ki roh nggih. Oh, senajan kubure kaya ngono, nek modele kok kaya wong pendin iki, Mbah. Laosan. Ana mayit ning kubur guyang-guyu. Lah ya tok ana mayit sing mesem lho ana to, Bu. Lah nek pindho tetep Suloyo.
mayit iki didus iki mesam-mesem. Oke, kalau iso mbayangi, Pak. Berarti mulo kuburnya nek maneh plataran semua kuwi memper. Jadi mau mangan ora kudu metu kene tak pikir-pikir ning jerone. Lah nek wong ngimpi to, Pak. Kok memangan suatu kok entek 12 sunduk. Terus mangan bengkuang. Ngombe barang-barang. Lah kok kini kok blas ora kliwatan jare. Aku sing mangan opo jajal. Monggo yo seneng ya, Pak. Jur ngimpi dantemi wong, monggo yo nono wong ngantemi jajal. Lah roh to, Mbah, ya to. Mulane nang kubur nikmat ya, Man. Lah sing nang kono ora bali yo memper. Ras. Jur nikmat-nikmat ya, Mbah. Lah sing bali sing dantemi yo kadung remuk dadi ya. Nek muga-muga kene oleh rahmat Allah. Allahumma. Ya, Mbah. Wis jam 4 iki. Eren. Nek kakeng mesake sing arep deres. Kowe ngaji ngene iki ya hitung-hitung ya, Mbah. Aja demeh muni kok model. Ya. Gimana? Wala awal dhewe kabeh dibolek kae Gusti Allah telu niku, Mbah. Nggih, siji ati, loro tutuk, telu gao to. Sok ge nyurung nyawa ya, Mbah. Mergo sing seneng kuwi nyawa. Tangan barang loro ndak sing ngrasake tangane lah ora. Nyawane. Nyatane sing wis mati ki pangan rayap meneng wae. Gitu, Mbah. Muga-muga mawon. Kula panjenengan sepaningi slamet, Mbah. Dongake tak dongake kapan kula panjenengan seneng dongake. Ora tau nyepatan. Yo elah dene nek aja ape to, Mbah, nek gak nyepatani. Elah dene nek ngaji ya, Mbah. Ngaji lah aja ape, wonge men ape, sok men slamet, men seneng ning angkono lah ngono to, Mbah. Nek kiai ora ono kok moyoki wong mlarat kok dipoyoki dongake, wong lara men waras. Lah ngono to, Mbah. Ora ape men ape lah ngono to. Nek kiai kok pamoyo to, tetep suluh kok model. Ora dundang tetep ana. Lho Mbah Zakir laris lah caya ape. Ya. Baik itu ayo, Mbah. Alhamdulillah. Ya, bagus. Kula tungani, Mbah. Muga barokah. Ini kumpul nak aku sama nek dendengi wong kene yo. Ngaji kakek. Kula wau bareng ngaji ning ndi kae. Sedidik tok. Podho. Itu, Mbah. Eh muka-muka besok ki neng kandangan ni, sana ni jalur sore luru, kok luru sama yang esok bahaya menuru, ki, meh cecer kok, kalau nak matur lah, dan tak pikir ngati hati tu lah, oh so nanti ngenek ising rungok ki, kalau matur lah sopan halus tu lah. Allah, ya Mbak ya, kembali ke saya. Kemarin mas Fatihah yang Mbak, umur dua paling panjang umur. Umur sing barokah, umur sing manfaat. Muga-muga paringi sehat, paringi waras, kanggung ibadah. Paringono putra wayah, sing soleh solikah. Ahli sunnah wal jamaah. Selamat dunyane, selamat agamane, selamat akhirate. Mulya dunyane, mulya agamane, mulya akhirate. Muga-muga pinangiran rezeki ingkang barokah. Tur kathah. Barokah tur kathah. Tur turah ya, Mbah. Kathah kene ora turah. Lho barokah kathah tu. Wah, kena gawe sangungi ada men isti omah. Mbeke insyaallah nek berasa akeh tetep salate tetep tenang, Allahumma. Nek ora apalah nemen.
Gila. Sok pungkasane nek menawa sedo, menawa dene ora ya ora apa-apa. Muga-muga paringi husnul khotimah. Muga ya kula njenengan muga-muga bisa kumpul donya kumpul akhirat, Mbah. Supethuk Mbah Lura, petuk Mbah Gozali, Mbah. Petuk ning kono, iki dak zakir kae. Sok-sok zakir ya ora ngene iki kok potongan tetep ora ngene kok. Nang suwarga tetep ganteng, tetep ganteng. Ora kok ora rambut temurat marit ngene iki ya ora. Rajin. Iya. Mbah, pemgo tak dungae kabeh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sayyidil abarakin wa sayyidil asma'in asma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan wa fi ni'amah. Wa yukafi mazidah ya rabbana. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li shayikhina wa li ihwanina alladhina sabaqna bil iman wa tasawwuqna alladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim rabbana la tuzigh qulubana wa hab lana min ladunka innaka antal wahhab ya fattahu ya razzaqu ya dzal jalali wal ikram allahumma iftah lana abwaba samawati wal ardh warzuqna rizqan halalan thayyiban Fatimna bilakina aninas, fangsurna fa'inna kau khairna usirin, wakmalana fa'inna kau al-fadihin, wakmalana fa'inna kau al-fadihin, warahimna fa'inna kau al-fadihin, wakmalana kau al-fadihin. Allahumma tawil ngamrohum maswahid sasadah masalim, fitin yang sama akhirah, tazmih man atallah wa rasulullah, khawla wa la quwata ila billahi al-azim, ya Allah, mungkin istayah masalah. Lausan, karena Allah selamat dunia akhirat, berjauh dunia akhirat, sak putra wahaipun ya Allah. Rabbana atina dunia, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boten sak keluarga kula nyuwun ngapunten dhateng panjenengan sedaya. Lah akhire wallahu muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.